Saksikan terus pentas budaya wayang. Pemersatu bangsa. Yen wis sedo ki telu siji amal angka loro kepinteran utawa ilmu yang bermanfaat dene kang angka telu dungane anak lanang sing soleh. Yo heeh. Wis cetha lamun to Pakde Karang Pandan ki anggone dana rasa dana driyah marang para dasih marang para kadang-kadang marang para seniman generasi sangat luar biasa. Ngelmune ya sangat bermanfaat. Yo heeh. Ana dalem ya wis yasa papan panembah utawa papan pangibadah. Heeh. Wis yasa sekolahan kae SMA Bung Karno ki ya yasane Pakde Karang Pandan. Ya muga-muga sangu sing akeh kaya ngene anjurung panjenengane tentrem ana kasuwargan. Amin.